Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Piye, Mbah? Ajarane cangking dicangking kecang sik yo. Mbah Sasra. Suwe ra pedhok. Lah, Guntur neng ndi iki? Oh, haus. go. Go. Dur. Modar. Dur. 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 Aku. Aku dulu. Wah, ayo sik. Ala go aja. Kencang sik tapi jarane. Ya, Salim, Salim. Ronangis. Ah, iki. Satrio tekan pingit. Iya, yuk. iya, rasa seru-seru. Apa Satria wet ringin? Heeh. Apa menek apa piye arepan? Aku ngopo? Halo. Wis, kowe sing ngapa to, Mbah? Aku ki bedas-bedas ngene saya mbok butuhke kok arep paguyuban kok arep ngopo? Sapa? Aku, Bang. Aku. Iya tak medhot. Jare arep ana satriya sing arep teko, satriya bininge sing bisa nata nagara. Jare arep ana satriya tanpa gendera, najan tanpa bala gawe dadi nusantara. Jare arep ana satriya sing wicaksana, gagah kaya raja sucine kaya pandita. Satriya bininge tansah suta pamrata, bareng mring kawula antani angkara murka. Ora ngono kuwi. Oh, pringas-pringis sing apa e? Mbah, Barindi. Oh, iya iya iya. Oh, Oh cap. iya kan. Capinge kleru. Anyar kuwi aja. Anyar. Saya Mambu. mambu. Jarete kok ora digawa. Sapa sing modar? Eh, Guntur goleki. Telung dina umure. Walah, kamu kau tahu kan aku tang. Baleni. Dang, baleni ya. Tak tak bling tak tu dudang tak tu dudang bo tak tu dudang bo tak tu gendung iki yo nang ngene iki rada nolok enak. Lho ora iso. Wah. saya tahu pertanyaannya siji. Ha. Duwe apa? Piye? Duwe apa? Mbah Sastra ki rakangan Rombah Uti apa ya? Kok sike. Oh, Rakangan Rombah Uti. Guntur ra tecok ket mau iki. Jogene modar. Mbah Sasra. Wis mlebu to krasa ora? Krasa. Wis krasa. Wis. Iki mbahne rada bungai. Gosong. Capile anyar. Capinge anyar. Kinclong. Kinclong. Kuwi le tuku apa le utang? Le utang. Cerewete anyar ora kuwi. Jate urung ketemu. Le tuku apa le utang? Rong entuk cerewet.
Alah alah alah. Ah, Wis yo saonone ya Mbah ya. Karang yo dadaan iki mau. heeh. Eh, Cuwo. tak ira wis lali ya, Tur. Ya udah lagu Tak ira wis cuwo. lali cuwone. Ora Oh, dene ora sih, ora dene, dene. Kae. Kae. Oh, kurang gawean ya dibanding dia. Heeh. Jangan- Oh, Guntur ora eneng. Urung. lah wong kae iki wis pecah kok mati iki rak ya mosok mati pindho. Mati pindho. Oh. Wah ya sing apik to ya lho. Guntur putar. Ora wani Ya apa golek ya apa? jongkine modar. Guntur ini jongkine modar. Apa? Sik. Yo nek melek, nek merem Merem. rak ra nyawang. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Piye? Piye? Penak merem karo melek. Heeh. Nek melek tok mripate pedes. Heeh. Nek merem ora weruh apa-apa. Hus. Hus. Tekone. Ora pareng, Mbak. Ora pareng. Mbak Sastra, dene tak omongi sik. Wah, iki kudu diajari. Oh, ora sing apik. Buka wadi. Duh, mau mak remuk. Remuk. Yes. Nganti nang sandal lho aku. Sik. Hah? Mulai sik. Ya, sik. Ih. Baturku senengane ngemuti. Ngamuti minyak. Weh, sing cetha nek ngomong ki seneng-seneng ngemuti lho nek sapa. Sik. Nah, bener. Ora ono. Iki awak apa ta yang ngene iki lho, iki apa ta awak apa lho. Dosen. Lah piye to mau kon medun, bahasan medun kon munggah. Itu Kok iki munggah nang malah medun. munggah medun. Penak munggah medun ya. Sing penak. Enak. Apa kuwi? Oh, tak. Oh, ono ya. Terus mesake. Apa kuwi? Onde-onde. Lah mbok yo sing empuk sithik. Double oh. Kok double? Semene iki ora seru-seru. Wah, Ora pareng. dikek kode kok ya. Kel. Ora sebalani meneh. Oh, bandar. Bari di rampung kok Mbak ya. Satra. Mbak Satra. Kok tekan kene? Wah iki. Wah, salim karo mbok anake. Gemati pokoknya. Lah ya. Ade pirang tahun ra pedhek ya? Iki saya tenan. Rong Paling tak- ya 10 rong tak- tahun ana ketoke. Hah? Lah ya. Nek jongkene kerepet to. Oh. Kok ngakoni? Ora kalap. Sapa? Sapa? Guntur. Wis bene. Kok ya ora tau teko-teko aja. Ngawur. Aja ngawur. Ora oleh. Eh. Oh, kok ya mbok sing apik. Oh, sakit. Wadah itu. Ada. Lah pokoknya ki apik. Borot tak ya. Lemu mangane rong cethik entek semene iki. Piye? Oh, lemu, heeh. Kowe di mana ora? Di mana ora? Aja. Kowe sebut durung? Heeh. Aku tahu ini lidahku dhewe maksudnya ngono lho. Wah, kan ngecaku nek ngene iki. Mbok ngomong nek aku ra diuntu ngono to. Masa gampang diwadake karo wedhus. Ha iya, weh, ngono kuwi bojoku ayu lho. Wedok. Tan. Wah, aja. Dongamu mesti elek. Aku ngandhake muni ndang mati ya ngono to. Nah, aku mati kok seneng. Apa? Rampung-rampung ya aku. Ngoten iki lho. Oh iya, dirampung sik. Apa? Malah tekon.
Bedoyo. Ah betul. Lah kok iso? Mbah, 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 mbah. Aku kene kene. Nang kene, nang kene. Oh, iki. Wani medun. Ketoke iki ya melek, ora merem kok ya ora weruh. Oh, malah ora melu. Ih, tuwekan ngintil meneh. Tuwekan ngindil. Wis. Ora ngomong-ngomong. Oh, nek ndi? Bareng dhuwur wae. Dar nembang ora kuwi. Wah, bener. Ah, Nah, bedoyo. Cangkringan. sing kesusu ki kapan kok jane? Oh, apa kuwi? Wah! Apa kuwi? Hopoi, ra Hopoi. melu-melu aku wesan. Oli samping. Kapok. Wong tuwek dapusi, pada kira ngerti jamu, Pak. Apa? Alah, alah, alah. Apa? Iserah koyoke, tireki. Ya gelai apa? Apa? Tepos. Tepos. Apa nih? Weh, kabarnya apa lo kuwi? Apa kaya apa? Kaya apa? Tepos. Wah, konangan saiki. Konangan saiki. Pokoke tersangkane kopong. Goleki Pak Guntur kok goleki iki. Buka, Guntur kok kene. Wah, apa kuwi? Tuju aku. Mbah Sosro wis. Ih, mah. Ayo, ayo. Waduh, disenggol doser aku. Piye lho, Arep Pak? apa ta? Malah muntir-muntir lho. Malah kaya kethek iki ta iki. Ya ampun, Ah. sorry keterucutan. Lho kira syukuro nyemare nyantol. Ndi? Lah metok guntur nang dijunjung. Oh, waduh, tumbek. Oh, malih. Alah. Malih proliman iki mbok gemi. Tangane ra ngono kuwi tangane. Tangane rasa ngene iki. Oh, tek. Kok ngono lho. Kantong menyane kok curut curut. Cur. Cuk. Waduh, itu mangsa iki. Wis. Konangan Guntur iki. Apa?
Siji telu maju papat yulang mulang mati mesti enggal rampunge Lopes kontol baris Lopes kontol baris Lopes kontol baris Lopes Kapal entek iku. Pinter, Mbah. Golek kanca. Ngono. Sik to. Karepe iki piye lagi? Mana kae kancane? Oh, kok Kene ngono saiki lho. kene saiki guntur Tekan barang subuh metu. Guntur melu jedul. Kayak metengkreng kae lho malahan. Ya aku mau. Wis sing apik. Halo, wis Jebul kok penekan bisu. dulu. Wis Bisu penekan. tambah budek ya, padha. Ora krungu. Bisu kae. Waduh, ketempelan duit cagak ya. Bisu tambah budek. Weh, iki apa meneh? Duh, aku ora ngepan. Setra. Ayo teles kabeh lho aku ki. Rampung karokku. Kok ya ngerti nek urung adus to, Mbak Setroy. Apa? Melenuk to? Melenuk. Awas. Oh. Bah Riri gondol sapa wi? Sapa wi gondol wi? Beduh. Aduh. Oh lah. Waduh, wis. Milih sing lemu. Apa ya keri po? Sapa, Mbah? Jare kaya angka 10. Siapa? Oh, arep nyangkut. Lah aku ora po. Wah, asem kok. Alas. Malah aku yo bingung Oh, bentuke ngono kuwi. Bentuke piye? Tak dang ngundang ngono kuwi. Oh. Nek kuwi jenenge drum. Drum. Kuwi jenenge drum. Drum. Ngene to. Drum. Apane sing akeh? Wah, apane? Duduke kok tak ngerti apane. Ah iya bener. Weh, aja dikeplaki. Kuwi ya wong. Dok diplekotho. Mesake. Mesake teko keri diplekotho. Cilik di Pulau Soro. Heeh, kurung. Awas. Alah, masa ya arep mati pindho. Kan wagu. Lah kok piye? Ya kuwi mau permasalahannya kuwi mau lho, saka endi lho. Meneh. Kancane nggo kathok ireng kan. Kathae obar-abir. Lah kae warna-warni. Kayak pitik kuwe ya. Iya.
Wah, ayo sing apik. Oh. Ajar-ajarane sapa kowe? Ra tertib. Apa wani apa piye kuwi? Ra tertib. Wis, Wis, ora ngono kuwi. Buka awadi jenenge ngono kuwi. ora nurun. Oh, aja ngono kuwi. Apa? Aku ngopo? Kaya padha lemu gede Aku padha. ngerti nek Sapa? Sapa? Aku iso. aku dong aku. Apa padha? Heeh. Heeh. Tan marem tanpa kopling to. Padha Sampai lemetik. sini Mbah. Padha lemetik. Ana fungsine ki Mbah padake. Ana fungsine. Langsung. Piye? Kok piye? Aku ora sarup-sarup ning apa-apane lho. Heeh. Wong Iya. Ya nang kene juga kok. Iya. Tak tup dundang wong, tak tup dundang wong, tak tup dundang wong. Syukur boyoke pidil. Dicek sik. Kowe ku delok. Dicek sik pecah ora? Dicek sik pecah ora? Ora. Aya. Delok kuwi. Kok sanglir? Kok beda? Kok sanglir? Lah kok iso? Sing tiba tuwa ya sing marahi iki kok. Sing mare sapa? Sing marahi sing pernah tuwa. Sing tuwa wis marai. Lah kuwi berarti. Panitia. Panitia. Lah kok iso? Sing marai sapa tak tekon ya? Heeh. Sing marahi lak ya sing tuwa to. Heeh. Ngono ya. Bah. Jalukan Urung benake gendenge mulane Mbah. troco. Bari ndi? Iki lho. Dobane sike sing ngarep kae lho. Heeh. Oh, Sarjono. Lho sing apik. Iki atas lho iki. Atas lho. Iki atas iki. Nranyak kowe jeneng karo tuwa ngono kuwi. Ngono kok ngelokke kene ra kalap. Wah. Troco. Jebulono tuwekane ya kok ngono kok. Padha kuwi. Maluwe remuk malahan. Endi kae? Yo, meneh. Yo. Golek sego genti. Kathae apik. Pak Ketua, njuk sego ae guntur ae. Sego-sego wingi ora apa-apa mambu wis banyu lho kekno. Iso ngomong ya. Padu apik, wong loro kae lho. Lah. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja. Lah, ayo ngono kuwi. Iki Mbah Nawange sesuk ya melu sletek kok iki. Heeh. Mek ketularan kok iki. Ya kanca-kancane tambah guntur. Arep nendi? Kok wis nyekel kendaraan ki arep nendi? Rasa Bali. Mending bakul wae, bakulane 1000 to hi. Ayat. Kaya. Ya nek rung arep bali ya ayo saiki ayak sik. Amit. Ora penak jare ngono. Caping gunung ora kuwi. Ayak sik. Kathae mlotro. Benak Apa sih. nyopot? Ndak konslet. Lah Kok piye? jebul sing apik. Padha kok. Kaya tontonan. Kaya Mbah, kok bentuke apik-apik oh. Wah. Bentuk yang ngono kae. Alah iki ya ngopo to ya? Us.
Udange Mbah Rindi jarene. Yen memajang mengkaro janor kuning Timbang turu subuh kembang wae weton gunung Pacitan Serawi Jenang dan cendek lemu dhuwur ya lemu sindene lemu lemu panas udan panas maling maling aling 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 caping gunung misowa cepeng gunung natyan wadon Hop. Hop, Mbah Rindi salami sing lemu jare ngono ya. Sing mlenu. piye piye Us. lah ya malah alhamdulillah toh Oh, aku beda iki. wah Ha piye? jan tuwa-tuwa glelenge ra jamake Mbah Rindi ya iki golekno sik mlenuk Mbah menanget iki lak duda to iki golekno sik mlenuk Pak Yatin Kok iso? Ora mampu. Oh iya, nek di mau. natyan wadon sarata lanang inomane banyu Jarak kelingan anak
tinggal belajar berapa dari di ora serampung mbak kemudian lu pada boleh tau pada syukur bisa